tan samar pamoring sukma sinukma ya rinah ya ing sepi sinimpen dalanging kalebu pambukaning warana tarlen saking liyap-layap pengaluya pindha pesating jumusuping rasa jati dadake kauhananmu Tirak Sinta wis cukup lara jroning atiku nganti aku kabidung dening kahanan bebasan aku ngalor ngidul ngetan ngulon babar pisan ora ana aras kang nuntun jroning atiku yo mergo saka kowe Tirak Sinta. Kok aku luwet iki ta? Lho, dadi kowe ora ngrumangsani bebidung marang atiku. Rikala aku ketemu sepisanan karo kowe. Wis tak antepi aku kepengin omah-omah karo kowe. Manunggalake jiwa lan ragaku dadi siji karo kowe. Nanging sawise kowe kabidung marang pangkat derajat bondo lan dunya satemah aku basan aji godhong jatiake kakang kene yen pak perkara yo sing gedhe pangapurane kak ora kok teges aku ki klidung marang batin kuwi ora nanging sapa wonge kak wong wadon ngendi yen ana wong lanang senajan wong lanang kuwi mau ora bagus nanging wong lanang kuwi mau bisa muktekke kelawan wong wadon mestine
yen tirak sinta pancen ana wiji tresna sing isih tumancep jroning atimu tumuju karo aku. Kakang, nalika aku ninggal kelas sampean, aku dadi jawane semua. Kuwi aku ketut. Mergo ning kala jaman semono. Aku mikir-mikir yen aku dadi jawane aku bakal dadi Datuk Rameswar. Dikasihnya kakang. Maksud kula iki. Aku ora dadi Datuk Rameswar. Aku mung dadi Datuk Ampea. Kunopo? Kunopo ora? Banjur aku malepen. Tresna sing banget tak tresnani wong lanang kuwi ora liya kok Gusti Lahir batin Lahir batin kembali. ora kok ambal nek kowe mesra karo lanang liya. Ora kakang. Tresnaku kuwi kagem sasi. Gedhek-gedhek kecemplung kalen Apa? timbang golek-golek pluwung balen. Lah, enak lak ya ngono kuwi to, Kang. Aku kang ketamanmu yo. Yo mergo aku mikir kowe saben dina suara Paing atimu kepiye Diras? Lho kok sampean kuwi? Aku iki setengah percaya setengah ora. Ojo sampean kuwi setengah-setengah. Mergo tresnaku kuwi tak tumplek blek kelawan sampean kabeh, Kang. Kekonang awan biar Piye, Kang? Senajan to aku kuwi wis ora mrawuh. Yo durung rondo. Mergo aku isih bojone uga. Rasane kepiye, Kang? rasane ora bisa tak gambarake. Sarang jiwa ragaku nyawiji dadi siji karo. Nek koyo sampean rasane beda lho, Kang. Bedane piye? Beda ora kaya rikala jaman semono. Saiki rondo loyo. Weh, Hah? loyo perkara mikir kowe. Kok mikir aku lho, Kakang? Satemah geroke waras laraku pikiranku Hah? mung kowe sing jalari ning sawise kowe kandha kepengin bali nyambung tresna sak nalika aku waras. Apa tenan, Kakang? Tenan. Ning karek kakek iki. Aku ku gumulan sampe. Gumune menyang ndi? Sampeyan Senopati ing Pejajaran. Sampeyan- Ya kaya ngene iki. Loh, apa sampean mung seneng
yen prajurit kuwi pinangka beteng ing negara. Iya. Jaga wewengkon wilayah ing negara. Raja. Ing sawise aku cedhak karo kowe, kowe ngomong kaya ngono karo aku. Rumangsa kagugah jroning atiku. Aku kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Lah ya mestine wae to, Kang. Kabeh mau ngongkang nggo nyenengake karo kowe kira. Kakang. Aku kuwi kepengin dadi garwa Prameswari. Aku kepengin kabeh sak leket gentonge ana ing pejajaran. Kuwi ana ing tangan. Dadi yen sampean gelem mengko bebarengan kelawan aku rubuhake pejajaran mateni kelawan Sri Paduka Maharaja. Ora sinta. Mengko yen Sri Paduka Maharaja kuwi temekaning pati sing dadi ratu ana ing pejajaran sapa meneh yen ora sampe. Aku ratune Sampeyan utawa rajane, utawa raja. kowe ratune utawa Prameswari. Aku ratune utawa Prameswari tirang sinta. Sing ayu sing denok sing jebleng. lho, yen ana sapa ta wong yen diperintah lan merentah kuwi nek yo enak sing merentah timbang diperintah. Enak duweni kuwasa. Lah iya to. Wenang perintah marang sapa wae. Bener. Kira sinta. Apa? Yen pancen kaya ngono penjalukmu, tak sakui. Ngene Kakang Dadi. Yen rubuhke ana ing pejajaran wong aku lan sampe. Apa bisa? Bisa wae. Sepisan aku dadi senopati pejajaran Bisa? duweni andahan peranganing prajurit, kuwi aku sing perintah. Bener? Kanthi sisih deman, aku perintah karo prajurit sing condong karo aku, Bisa Kakang? sing ora seneng karo panguwasaane Sri Paduka Raja ing pejajaran. Ngono, Kang. Kok yen kaya ngono ora usah dadak. Yen pancen sampean dengan meritan, coba dipun tepungke kelawan aku, Kang. Kaya ngono. Iya. Ayo, iki tak undang ning kene apa tak temoni ning kono ae. Lho kan iki sakit. Wis kita satria. Prajurit. Wis, ini aku sing bakal tumeka ing Ngene, Kang. Aku, Kang. Sampean kok perintah sama. Ning aku, Kang. Aku bakal kene. Kadhate kakang sak jroning atiku kene mirip. Ana wigati apa iki? Ana kawigaten kanggo kowe kabeh minangka senopati ing negara Pajajaran. Aja salah ing panampa. Yen to aku kok anggap senopati ana ing Pajajaran ora apa-apa. Ya. Mergo dadi Paten Serang. Banten lan Pandeglang. Iki mono isih gagah perintah ana ing Pajajaran. Ora dadi pangapa. Lungguhmu bener minangka bupati. Nanging hukum tata negara ing negara Pajajaran kowe kalebu senopati Iya, kang lenggah ana ing Bupati wewengkonmu Pamacan. Ngene. Iki tiwas kabederan. Cetane kowe kabeh kepengin tak jak gendu sakengko. Manunggal dadi siji, manunggal rasane kanggo kapentinganmu dhewe-dhewe kalebuan. Kene miring kadang kadyan bupati Mas Banten lan Pandeglang. Aja mung sak kemecat ana ing lati. Cento aku sabyantu lan kadyan-kadyan. Apa bakal unduane? Ayo dia. Ngene. Panjen tatanan negara Pajajaran. Kala mangsane saperangan ana sing cocok. Uga ana sing ora sarujuk.
gumantung marang kabutuhane dhewe-dhewe. Nek aku ora sarujuk ora condong karo pemerintahan Sri Paduka Raja. Cekane kowe tak jak nggulingake negara Pajajaran. Pripun? Mas, panjenengan menika ngimpi napa? Pajajaran menika kraton ingkang ageng. Ya, Nanging yen Pandeglang, Serang, Banten, apa kuat menawi ngadepi tiyang teng Pajajaran. kowe aja mupus. Kabeh kudu dijajal wae dhisik. Ngoten. Mergo aku uga mangerteni Iki. sepiro kekuataning negara Pajajaran. Yen antaraning Serang, Banten, manunggal dadi. Yo, Kang Mas. Aku duwe kapitayang yen Banten, Serang lan Pandeglang nyawiti dadi siji. Ya, Ki gampang rubuhake ana ing Pajajaran. Nanging nun sewu piye piye. umpami panjenengan badhe ngrebake wonten ing Pajajaran. Sinten wonten sisih panjenengan? Menika garapan Paduka Maharaja. Pancen ben ditepung. Aku terasi. Garwane Paduka Sri Maharaja. Kuwi piye? Ning saiki. Aku dadi katresnane Kakang Kendini. Panjenengan niku katresnanipun Kendi Miring. Bener? Boyomu kuwi seneng apa ngenyek kowe iki, Kula niki mboten ngina kalih sampean. Nggih. Niki cetha pun gumathuk saksamunipun Ndara Ayu Piraksinta menika Kakang Tresna gampil mijet koing rati yen to panjenengan ngrebahaken panguwasa ing Pajajaran. Leres kalau iki kanggo tirak Sinta wene ana cara kanggo siasat ing jero kraton Pajajaran. Ndara Ayu yen to panjenengan kersa dahar atur kula. Panjenengan boten wasulan semelan. Kegiatan Serang Banten dan Pandeglang ing manggipun kula damel geger pangubaran sakjawipun Pajajaran. Gampil mijet poin rawit. Yen to prajurit-prajurit wonten ing Pajajaran ngawi gatosaken pangubaran lajeng panjenengan lumebet menika gumantung panjenengan ing nyambut gamelan. Nganggo cara alus. Pancen ben. Aku sarujuk lan kowe. Mergo yen kowe gawe pangobaran ana ing sak jabaning Pajajaran. Aku sing bakal mlebu ana ing tilam pagulengane Sri Paduka Maharaja bakal tak pateni. Kang Miring. Yen to panjangka kajangka kasembadan. Yen to sliramu ki menuju meneng ratu ing Pajajaran. Banjur apa tuntutane? Dispati pamancat. Resi kudu ditanda tangani to ditapak asli. Nggih. Lamun nggonku jongkeng kawibawan ing negara Pajajaran kelakon. Raja Sri Paduka Maharaja ganti aku Maharaja Kandi Miring. Rameswarini Tirak Sinta. Kowe patih kraton. Sakdure bupati ing Pandeglang. Kula dados napa? Senopati. Senopati. Nomor 1. Ajeng kula. Senopati. Oh, nggih. Nomor 2 kraton utawi negara Pajajaran. Umpami panjenengan boten ngangkat kula kira dados patih boten napa-napa. Inggih baken para bupati Serang Banten lan Pandeglang dados mutian menika saged nilake dongeng panuwun. Ngono ya bisa. Selawase Pandeglang Banten lan Serang dadak dadekno bumi mutiara. Wah, matur Ora usah. matur. Asal glondong pengarangan negara Pajajaran. Lajeng benjang kapan kula miwiti damel pangobaran wonten ing Pajajaran. Rampet rongkat timur. Enggal Wiritono. Prajurit kabeh supaya tumuju ana ing Pajajaran. Pangestunipun sowan-sowan. Bisa kasembadan. Kasembadan Mas. Para pemain bagus dinipun. Ya. Kakang Kendini. Saya lho. Aku sing bakal mlebu ana ing tilam pagulengane Sri Paduka Maharaja. Wenehi suban sing enak. Ning aja lali. Untukane diwenehi. Ojo pati.
tinggal kemudian kantil paguyungan si Mas. Sampeyan sing